bunga polahe pae jera. Sing sunat tamet-tamet jabang bayi. Sing sunat. Pendak sawan. Lho. Ayo sunat jane kapane kok? Ya iya. Rupane wis perot, ayo. Iya. Ngoni-ngoni sapa? Mas aku ya bojomu tol. Ora. Bojoku ae. Asap tepi. Aku lho tol. Ya, Paejake lho, aku lho humor. Wong wedok kok malah playune nggone wong wedok, ora lanang sing dingan. aja teng sama ini wong lanang ya. Lah iya makane. Ngomongane sing jijik ketoke kurang gizi. Lah iya. Apa wong iki ku? Diundang tol, diomongi tol. Ya tol. Dicelok tol. Iku burung dices kok. Wis sarapan iku. Wis sarapan aku. Lu harapan? Wis. Wes. Wis. Iki arep apa jalopone? Aku golek iwanku kok. Wangmu nondi? Cari pacarku kowe. Ora. Sayang baik ya Allah. Asap tepi. Ya, tol piye tol? Iki wis dijamoni. Wes. Ya. Bukan ana kaulan ya. Lo dicak. Ya. Halo, totis aku. Mbak totis, Pak. Iku tembe mambu meneh iki lho. Pak, jauh totis. Mbak totis, Pak.
Malah dimiki. Batotis Pak. Susumu iku marana bias. Susu ini kok gede. Marana bias. Kentul Pak. Iso Susu joget. apa kates? Oh, kering. Amin. Oh, kering. Susumu kuwi nang Mas Dawa ngono lho kae. Kali apa iki? Iki lho. Mas Dawa ambungan, Mas Dawa ambungan. Bung. Ora gaduh. Ora gaduh. Ora gaduh. Maca cincin ta Mas Dawa. Ora. Mana kok keduren. Lah iya. Jenenge ta Mas Dawa, mana Dawa. Mimi. Aku dengan Pak Dawa ya. Lah iya. Lagi ngene to. Mau ya kuwi padha balik kabeh. Wis kok jamoni wis panas. Iki ditangkap Iki paja apa iki? Piye ja? Nyanyi, iki nyanyi, kudu nyanyi. Nyanyi Nyoja, apa? nyoja. Oh, kaki nyanyi. Dibelake wae kok nyanyine. Heeh. Barangnya dibelake wae kok. Yo, balongane dibalake yo. Dibelake ya. Yo, Yo. balongane dibalake. Jaluk lagu kowe Mas. Hah? Selingkuh. Kalau lagu, lagu apa Mas? Sampai gunung. Sampai gunung. Ora kok nebet balik. Iya. Oh, ngono ta. Ngono ta. Oh, iya, iya, lagu Kalau lagu nebet lagu balik. Ya ora apa-apa. Ya. Yo. Balik kok balake ya, Dong. Iya, iya. Yang bener. Budaya ke atas ya. Ayo Pak. Ayo Pak Seri Nulala ya. Oi. Ayo ja. Aku nyacak di taboi kendang belum joget ora nyacak. Itu kok gelem joget. Ini jogetnya kayak apa itu? Ada 5 rupa-rupa warnanya dicampur ke lagu merah muda dan biru. Itu kok gelem joget. Belum joget ngono kok. Meletus balon hijau. Di, sing bletek mau digolek ana ya. Sing bletek mau digolek. Meletus balon hijau. Joget kita golek ana. Di sing bletek mau di. Semuanya meletus. Oh, Masa udah sampai malah. Wah. Seger bisa. Monggo warga Jawa Timur. Jaya
itu Diego lagi. Asik. Pokoknya kecer pora mati lah anu. Lo malah ori Diego. Dijaluke sarapan ben gires. Iya. Sing siji iku lho. Waduh, ya Allah, gede kabeh. Kita kabeh. Itu sambar bledek mah. Aduh. Syukur bisa. Iya, Bem. Tanyake cak balik bareng-bareng. Yo. Golongane Yo. tanyake. Barengan sekambaran yuk, balen yuk. Yo, ditanyake yo. Tangi. Oh, tangi.